Amin. Sallallahu ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Moga mugi-mugi barokah sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat ditambah sehat, sing sugih ditambah sugih, sing larat ditambah sugih. Kok ngalih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Amin. Sugih iman, sugih ati, sugih dunya, sugih sak sembarang kawire. Amin Allahumma amin. Dalu menika acara dikemas dengan judul halal bihalal. Sajane nek ngapunten nyuwun sewu, biasanya acara halal bihalal itu kan setelah hari raya. Leres nggih? Apa halal bihalal itu hanya boleh diadakan ketika bulan Syawal saja? Betul. Halal bihalal itu boleh dilakukan kapan saja. Intinya tenggene jerone halal bihalal itu kan silaturahmi, maaf-maafan nih, kepanggilan nih kalau nyambung silaturahmi. Sebenarnya halal bihalal itu kalau di dalam Islam niku sebenarnya orang halal bihalal orang, tapi amalannya sangat dianjurkan dalam Islam. Gitu. Kalau dari tanggal halal bihalal itu bahasa apa? Coba dijawab. Halal bihalal itu bahasa apa? Ayo coba Pak Arab. Yo, halal bihalal itu bahasa apa? Arab. Halal bihalal itu bahasa Arab yang tidak ada di Arab. Orang-orang tenggene Arab niku maksudnya pripun? Dadi sing gawe acara halal bihalal niku sing ngawiti orang Indonesia. Tenggene Arab jenengan padosi acara halal bihalal mboten wonten. Mungkin ada acara silaturahim, tapi mungkin namanya bukan halal bihalal. Ya ngapunten, biyen acara halal bihalal pertama kali niku pertama kali yang mengusulkan siapa? Presiden Soekarno. Yang mana yang menamai acara ini nama halal bihalal
itu Mbak Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu Semarang nggih, Mbak Kiai Haji Wahab Hasbullah nggih. Oh, nek Ayu Ting Ting Semarang nggih. Semarang. Nek Umi Laila Semarang. Halal bihalal itu, riyen Presiden Soekarno itu ingin mengadakan rekonsiliasi nasional, mengumpulkan para elemen bangsa, pengen silaturahim, pengen jalur sepuro. Akhirnya dinamailah kali Mbak Kiai Haji Wahab Hasbullah, namanya halalun bihalalin, yang akhirnya menjadi tradisi kula jenengan disebut acarane halal bihalal. Dan ini banyak sekali orang salah memaknai halal bihalal niku kadang-kadang jaluk sepurone lali, silaturahime lali, padha kaya riyaya. Nek Ponorogo ngarani riyaya napa bodo? Bodo. Oh bodo nggih. Nah, ngapunten, padha kaya jenengan memaknai bodo. Beberapa orang salah memaknai bodo. Maksudnya napa? Akeh wong iku keliru memaknai bodo. Orang jaluk sepurone sing dipentingno, malah digawe adan pamer. Malah digawe adan fleksi, pamer kono, pamer kene. Ada kan wonten kados ngoten niku, riyayane niku mboten angsal, bodone niku lho mboten angsal. Jaluk sepurone inti dari bodo, mboten angsal. Laisal aid man labisal jadi. Hari raya itu bukan yang jadinya baru, utuh sing lambine anyar. Walakin al-aid man ta'atuhu tazid. Hari raya itu yang ketaatannya bertambah. Akeh wong keliru memaknai riyaya niku, bodho niku sing kelambine anyar, kudunge anyar, kalunge anyar, gelane anyar kabeh. Malah dhek ngapunten nyuwun sewu, ana wong niku gopoh tuku klambi anyar. Biasane wong lanang apa wong wedok? Sing biasane gopoh tuku klambi anyar niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Sopo bapak-bapak itu? Wong wedok niku nek wis kadung kepengin tuku klambi anyar, sederenge poso niku lho. Wis ribut golek klambi anyar. Nggih napa mboten? Ibu-ibu mriki nggih kados ngoten. Aku ngerti, wong saiki nggih kudu coklat pokoke. Pokoke nek wong ora gawe kudu coklat ya kudu abang. Pokoke nek orang gawe kudu abang ya kudu pink. Pokoke nek orang gawe kudu pink ya kudu ijo. Pokoke nek orang gawe kudu ijo ya kudu abu-abu. Pokoknya pakai kula briefing dari awal nih, ketawa sampun kula sandhangi jenengan. Nek kula tanglet gawe kudu ngopo, jenengan jawab sak liyane kudu werna ireng. Jenengan asal ngomong sak liyane pokoknya abang ijo kuning biru pokoknya kudu werna ireng. Soale nek wonge gawe kudu ireng berarti wonge baik hati dan sholihah. Jadi kudu ireng alhamdulillah. Sedurunge poso, wis buka tuku klambi anyar, wis njaluk ning gone bojone, Pak. Aku kepengin tuku klambi anyar, Pak. Duwite nek sono apa burung? Burung, nek basa mriki burung apa burung? Burung napa burung? Ora pakai G, ora pakai G. Urung, berarti jenengan bakal muni urung. Pak, aku kepengen tuku klambi anyar, Pak. Duitnya wis ana apa urung? Urung. Oh iya, ora apa-apa. Pancene durung mlebu poso. Nek ayo, nek wis mlebu poso, tak tuku klambi anyar. Mlebu poso ditagih meneh, Pak. Iki wis mlebu poso lho, Pak. Aku kepengen tuku klambi anyar. Duitnya wis ana apa urung? Urung. Iya, ora apa-apa. Pancen lagi mlebu poso. Mesti ayo nek wis pertengahan poso. Pertengahan poso ditagih maneh, Pak. Iki wis pertengahan poso. Aku kepengin tuku klambi anyar. Duitnya wis ana apa urung? Urung. Iya, ora
apa-apa. Pancen cek pertengahan poso kurang ate riyo meneh ya Pak ya nek wis 5 dino kate riyo 5 dino kate riyo ditagih malih Pak 5 dino kasus riyo. Aku kepengin tuku klambi anyar duwe dhewe sono apa urung? Urung. Iya. Ora apa-apa. 5 dino kasus riyo kurang tuku klambi anyar apa-apa. Meneh ayo nek menesuk wis riyo dina iki tuku klambi anyar. Malam riyo ya Pak ya. Iku aku wis ngejip klambi ning gone toko kuwi. Nek basa mriki kuwi napa kae? Kae. Aku wis ngejip ning gone toko kae. Yo, malam riyo kita Pak. Iki wis malam riyo lho Pak. Aku urung tuku klambi anyar lho Pak. Duit iki sono apa urung? Hari-hari yoyo sing wedok ngelongso. Pak, ini kiri yoyo, ini kiri bodoh, aku rambut klambi anyar. Delok tonggo-tonggo kuwi gawe klambi anyar kabeh. Aku rambut klambi anyar, gak popo Pak, ora popo. Aku tetep ikhlas. Dari sing lanang, iya Dek, sepurane yo, ngapurane yo, minal aidin wal faizin. Sing wedok jawab, iya, ora it's okay why mas it's okay aku ini jamak apa itu selalu alim Nabi Muhammad niki rombongan jamak apa sing coklat-coklat niki napa niku jamaah manakib oh jamaah rotib manakib sholawat oh saking mriki mawon oh Jambon saya kecamatan Jambon sing coklat iki sing mau tuku klambian niku Pulau Semarang, iki nangke iki ana wong sing klambi putih anyar. Tak delok, wong saiki mesem-mesem. Kalau alim Nabi Muhammad. Sedurunge padha wis buka tuku klambi anyar. Loh, apa hari raya itu berarti tidak boleh pakai baju baru? Boleh. Sing ora oleh napa? Memaksakan. Orang ono duwite tapi maksa dibelan-belani utang ora iso tuku klambi anyar beras didol ora iso tuku klambi anyar gula didol dibelan-belani utang gawe tuku gelang anyar. Ngapunten dulu, saya itu nggak masuk di akalnya. Ono wong katerioyo biasanya kan buka tuku gelang, buka tuku gelang anyar ini loh Bu. Kadang kan wonten tiyang ngoten niku. Tenggene mriki wonten apa mboten? Mboten wonten. Wonten. Biasanya kan wonten niku. Katerioyo buka tuku gelang anyar, tapi hasilnya utang. Mengko matur riyo gelange. Tidak gawe bayar. Utang kula biyen iku ora masuk ning gone akal. Lah iya, apa itu? Sedurunge riyo, sedurunge bodoh, tuku gelang, utang, mari riyo, didol. Ternyata digawe pamer. Soalnya jaluk sepurane wong duwe gelang, karo sing ora duwe gelang itu beda. Sepurane ya Mbak ya. Pancen salahku aku kedian itu rasa begini mereka waktu ibu-ibu kata selatan wanda tiangnya gitu begini mereka dugi warna coklat gue mau ke sekolah briefing oh le jawab priangnya kok kayak jahiran kabarnya gimana oh namun ini kadang pamer gelang tiangnya gitu mereka oh lanang apa wedok dugi warna apa kaya percuma kula ya kalah sallu ala Nabi Muhammad man labisal jadid bukan yang bajunya baru tapi ta'atuhu tazid
ketaatannya bertambah, keapiannya bertambah. Sing asale ora tau salat, saniki saged salat. Sing asale ora tau ngaji, saniki saged ngaji. Sing asale ora tau maca Quran, akhirnya saged maca Quran. Itu namanya taatuhu tazid. Ketaatannya bertambah. Termasuk ketaatannya bertambah itu boten kok ibadah menjenengan kalau Gusti Allah mawon, bukan yang mahdo saja, tapi yang ghairu mahdo. Amal ibadah yang dilakukan diniatkan untuk beribadah. Jenengan tepanggih kalau kancane, mamin muslimah ini yang taqiyani fayatasofahani illa ghufirahuma qabla an yatafarraqa. Jenengan salaman kalian padha muslimin selama salaman tidak dicopot rontok dosane. Makanya nek salaman ojo cepet-cepet sing suwe cek rontok dosane sepurane Mbak. Napa ngoten niku nggih mboten napa-napa ben rontok dosane. Soale napa? Kadang wonten wong niku omahe jejer tapi tukaran. Wonten apa kata? Kata omahe jejer tapi seledat, encak, flora, becusah, berengat. Wonten apa kata? Tiangnya gitu-gitu begini. Proses mending ora takon. Sallallahu Nabi Muhammad. Awak dhewe niku ora kira-kira nek ora ana kesadaran dari diri sendiri. Sami kados ngeten. Ibu-ibu sekarang coba tangan kirinya diangkat. Sing kiri. Tangan kiri. Sing angkat tangannya kula bungane rezekine tambah kakak. Sing ora angkat tangannya tak bungane sambil hilang. Sambil diangkat tangannya sedaya. Sekarang diginikan, seret. Pastikan bisa bergerak sempurna. Sudah. Koyo mengepal bulan apa lho? Nah, sampo. Koyo mengepal bulan. Nah, sekarang tangan kanan. Loh, ini sebelah kiri kok ngewe orang sing angkatannya gitu ya? Sambal? Sudah diangkat semuanya? Bon, saya monggo diambu keleknya dewe-dewe. Jenengan tinggali tangan kanan kalau itu jenengan posisi sampun ngantuk nopo dereng? Yang sampun ngantuk kalau mboten lami-lami, nek dereng ngantuk ya kula lanjutne. Pripun niki pripun? Dereng ngantuk nggih. Jenengan tinggali tangan kanan kalau tangan kiri ora tahu tukaran. Ya Allah, tangan kiri gatel, sing kanan sing ngobor, tangan kanan gatel, sing kiri sing ngobor. Nek karo-karone gatel ya kukur-kukuran. Orang iri dan masing-masing gak pernah iri, Bu. Masing-masing punya tugasnya sendiri-sendiri. Segala hal yang sifatnya profesional, sing maju tangan kanan. Nek basa mriki kanan apa Jawa? Tengen. Nek ono hal sing profesional sing maju tangan. Tengen. Salaman sing maju tangan. Tengen. Maringno duit sing maju tangan. Jaja sing maju tangan. Tengen. Tangan kiri iri, mboten. Tangan kiri mboten iri karena punya tugasnya sendiri. Garuk-garuk silet. Ono sing ngapunten bosone kasar nggih. Napa nek silet basa haluse napa? Basa haluse silet mriki napa? Iya. Sami nggih. Sami niku menurut kula silet niku halus. Brutu. Kaya pitik. Silet itu kasar apa halus nih? Oh, nggih. Ngapunten nggih, nek menawa wonten basa menawa sing kasar. Makanya panitia kepengin ngundang penceramah sing basane halus ya monggo ngundang saking bangsa halus mawon. Potong demi jemboyo. Lah nek ngapunten, tangan kiri iki wonten tugas piyambak.
istinja, bersih-bersih, apa bosone mriki napa?